Assalamualaikum, ketemu maning karo inyong wong ngapak sugeng enjing lur. Biasa inyong nake suka sep ngomong bae, ben bae sehat ya lur. Bae tak ajak jalan-jalan, bae miki wis mlaku, wis ado, wis kesel, siki gari tak dorong ya. Inyong arep dulan keneng sebelah kana sing ana gedung apik lur. Ya, kia gedung anyar lur, kia wis dadi gari nganggo nitoke main yo. Kita masih belum tidur. Kita Siwai panganan terang baik lor. Sebenarnya cai pau. Pau roti kue lah ya. Isinya cai, cai ke sayuran ya lor. Ya yes. Bentuknya kayak nang Indo sih apa sebenarnya ya. Ya isinya ke sayuran lor. Isinya sayuran. Nek nang Indo ke isine kayak isi lumpia ke lo sayuran wortel terus ana bihunne ge ya. Cuman kalau nang nek nang Indo